wes ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksan lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti tong ketiga kowe ora nate kirim marto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya ora ngono ora ngira kowe nedo taline asmara tresnaku tulus kang suci rambok joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku itu bisa karo sliramu senajan abot jroning ati mergo aku ra bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan paten ku keloro-loro nanging aku ra kuwomo mergo aku wis kebacut tresno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten sedaya tamu undangan, sugeng mirsani ketoprak Wahyu Manggala sowan wonten dalemipun Mas Hengki. Leres Mas Hengki Bu nggih. Mas Hengki niki gadah damel napa Bu? Sunatan tak kira to syukuran jagung. Lah panggungnya separuh iso ning jagung-jagungan iki mang piye? Surati terae mbah piye aneh-aneh Surati. Surati iki sapa, Pak? Ya ibuke Hengki. Oh, ibuke Mas Hengki. Sunate wis ndek nganane, ndek ingin numpake jaran, engko numpak gajah. Engko njaluk numpak gajah? Numpak gajah kon nerak-nerak jagung jare. Oh, lho. Saiki gajah nerak-nerak panggung ra diseneni sing nandur piye? Lah ora apa-apa wong jagung iki termasuk sandang pangane para kaum tani. Lah iya. Mergo ra mokal nek dulur-dulur Tegal Dawa kene iki do sugih duwit. Duwike akeh iki ra mokal mergo panenane akeh, Pak. Iya. Ning tak akoni pancen tanah Tegal Dawa kene iki subur makmur. Alhamdulillah. Aku mau ning pinggir desa Galdawa arep mlebu nyawang tanduran jagung nek iki kan ijeh ndek. Nek sing ning kono mau dhuwure iso sak lawang-lawang omah lho, Pak. Walah, jagung iku saking subure. Enake. Dhuwure sak lawang-lawang omah. Mosok ana jagung kok dhuwure sak lawang omah. Tenan. Sak lawang omah ngene iku. Ya, kira-kira medun sithik, Pak. Sak ngisore sithik. Saking gedhe-gedhene, saking subur-subure aku nyawang tanduran apa tebu sing arep mlebu ning munggah Galdawa. Iya. Tanduran tebu lho saking subure, dhuwure sak anten-anten TV lho, Pak. Walah.
Iku nek ngebuyuki wong ndak ora ketok. Tenan, Pak. Sak antena-antena TV dhuwure. Terahe Desa Galdawa iki akeh keanehan. Kok iso akeh keanehan? Aku mang rak leren ning puskesmas niliki dulurku wedok lairan. Oh, wis lairan iki dulurem. Alhamdulillah wis nglairno lanang iki wis kaya unine sesuk ya ape nanggap toprak karek ndelok wektune. Alhamdulillah. Barang lairan aku mlebu beleng kaget saknalika. Lah kok kaget perkarane apa, Pak? Kaget mbok kek iki. Lah iya wong keku ya ngono lek Surati. Iya engko tak kei kaos. Kaos blong. Kok kaos blong to? Kaos gambar Wahyu Manggala. Ya iku surat. Gambare Pak Mogol. Iku Surati ya iku. Heeh, Bu Surati. Nek sing lanang no menenge ra umum Surati cerewete ra umum. Masa Bu Surati cerewet? Halah aku iku lho ditakoki ya nek Mogol teko apa wong aku urung dikek kaos kok ora degedenan kok ukurane piro aku ora tegong. Lah kok malah cerewet kowe? Lah aku nirno ndekne aku ya mak petok ngono tok. Lho iki pitik apa piye kok petok-petok? Lho tenan aku mang yo iya padha ae. Kowe gembira, kowe seneng mergo dulurem lairan. Duwe ponakan neh ning daerah Galdawa ponakan anyar delalah lair lanang. Alhamdulillah. Insyaallah kaya unene sok ben arep disyukuri. Nanggap ketoprak. Oh gak barongan ketoke. Lho. Jare nanggap toprak. Yo nanggap toprak wong Asik, mesti nanggap Wahyu Manggala. Oh gak. Nanggap endi? Toprak bloro. Ya ora apa-apa penting padha ketoprake. Oh gak rencanane. Lah kowe jare kondo kok kowe kaget saknalika ana insiden apa? Walah. Biasane ku wong lairan lumrah iku gak lumrah kok. Lho, kok ora lumrah iku, Pak? Nglairno metu kaudel. Heh? Metu kaudel. Metu kok ndi, Pak? Udel. Lairan iki metu kok udel? Iya. Kok udel tenan? Sak ngisore sithik. Alah. Ya wis kodrate kok iso wong edan. Aku tiwas kaget aku. Lah ana kok jagung kok dhuwure ra umum. Lho saking subure. Oh iya. Ning nyata tandurane wong Tegal Dawa Luar ijo biasa. royo-royo. Dongake apa meneh iki udan terus. Lah iya. Muga-muga udane banyu iso nggawe subure tandurane wong Tegal Dawa. Amin. Iki dukuan ngablak spesial kanggo dulurku wedok Mbak Surati dalah Mas sapa Bu sing lanang jenenge? Hengki. Hendi. Nek Oh, Hengki Mas ku Hendi. putrane sing disunatno. Oh, Dik Hengki nggih. nek sing kakung Mas Hendi. Dadi sing digawe Mas Hendi Terus nyurati Hengki ngono lho Mas. nyurati Hengki Hengki. ben ndang gelem sunat. Ngono ya, Pak. Didongake muga-muga Dik Hengki dadi bocah sing migunani tumrap nusa bangsa, Amin. keluarga lan agama. Insyaallah sumrambah karo panjenengane Pak Hendi dalah Bu Surati. Sak bubare duwe kajat, duwe gawe tansah ginayungan rejeki lang lumintu karo ngersaning Gusti. Amin. Wong mongsane ki ya mangsa carane diarani rendeng ya iso rendeng, diarani ketiga ya nyatane udan terus. Salah mongso ya, Pak. Ya kena diarani kleru mangsa, salah ketitikan utawa salah mangsa. Iki wayahe banjir, Pak. Wingi daerah Pati khususnya Kecamatan Jaken Iya. banjir, Pak. Mobil kuwi nganti kelep separo lho, Pak. Walah. Melaku iki iso banjir gede, banyune mlebu ning gone apa omahe wong-wong. Mertamu. Terus daerah Pati Kota ya ngono. Iya. Banjir. Tenan, Pak. Nek kono ae jek endek lah kowe ndek gak ngerti mantingan ndek wingi nganti mengidul. Mantingan nganti mengidul. Walah alah terang. Lho. Kono terang. Terang sing banjir gede kowe gak roh. Endi, Pak? Lor Gergunung Pacar Tasik Agung sak lore. Walah. Sak lore Rembang. Walah banyu iso Allah, sakmono akeh aku ngantek gaumun. Iku menawa udane saking derese ya, Pak. Ora udan lah banyune wong akeh wong kono terahe segara. Alah iya ya. Aku kok buento. Lah iya. Ya wis suwe lor apa Rembang ki banyu Terahe tok. banyu tok iku Rembang iku segara. Lah wong ancen segara
ora ketiga ora rendeng ya banyune ya panggabek. Ya donga dinonga muga-muga sing kena musibah banjir sementara iki muga-muga bendang surut banyune. Amin amin. Bendang balik iso beraktivitas kembali. Amin. Sing paling nemen iki daerah Semarang nek Jawa Tengah iki Semarang terus di nggone Grobogan sak mengidul iki kena banjir. Ya wis nderek apa ndedonga muga-muga Amin, ora nggih. ana musibah apa-apa ya Pak. Alhamdulillah. Selamat sumrambah keluargane Pak Hendi. Pak Hendi muga-muga bar duwe gawe slamet ora ana alangan. Amin. Rezekine tansaya melimpah mergo apa? Aku yakin nek panjenengane rezekine tetep melimpah. Lah iya. Mergo seneng ngamal. Kayak nanggap ketoprak ini kan termasuk ngamal lho, Pak. Ngamal. Siji ngamal karo keluargane. Loro ngamal karo ketoprake. Kaping telu ngamal karo tangga-tangga teparone. Iya ya. Melu nonton ketoprak atine dadi bungah Seneng. dadi seneng iku klebu nyenengno wong akeh klebu ngamal. Ngamal. Tur meneh menungso iki nek gelem nyenengno wong akeh iki swarga jaminane Pak. Oh. Aku tahu ngaji dikandani kiyayiku. Angger sing nyenengno wong akeh Iki jaminane swarga. mosok lah. Lah kowe Kulu makrofin sodakhotin. Sapa sing kulino sodakoh gawe senenge wong iku swarga jaminane. angger wong nyenengno wong akeh Swarga jaminane. kowe roh begenggek. Begenggek ya roh Pak. Lah iku nyenengno wong akeh mbok kon ning swarga swargane mbam kono. Lho iki piye kok malah teko begenggek Lah sampean ora iki? iku jare apa wong sing nyenengno wong akeh swarga jaminane ya Bu. Ning ya ndelok-ndelok apa? Lah kok ndelok. Wis ngerti nek begenggek iki gawe senenge wong. Lah itu Ning ya beda nggon-nggonane. kok nggone beda. Sing dikarepno munggah swarga iki nyenengno wong akeh tanpa pamrih. Ning nek begenggek kuwi mawa pamrih mergo bar terus njaluk duit dibayari. Padha ae surati karo Pak Hendi. Lah Pak Hendi. Iki yo nyenengno wong akeh yo mawa pamrih. Lah pamrihe apa? Aku tak takon. Dulur-dulur ben melok ndongakno kajate ora ana alangan apa-apa. Lho iku pamrihe cuma bedane nek pamrihe karo wong sing nakal-nakal kae, pamrihe njaluk opah duit. Tapi nek panjenengane Pak Hendi linantaran surat sunate Dik Hengki iki insya Allah dikei donga karo dulur-dulur ngablak lan sekitare. Oh njaluk pamrih donga. Pamrih donga. Lah nek donga ora apa-apa. Lah saiki nek begenggek terus bar wong ancen adol apa kuwi kok Iwak mentah. Aku bareng kowe ngomong begenggek iki kelingan kok Pak. Iya. Aku ki tahu liwat ning gone Batangan kono Pak. Heeh. Ning gone Gajah iku lak nggon Gajah. begenggek. Iya iya. Aku ku tahu dicegat wong wedok. Nawa ya begenggeke iku Pak. Iya iya iya. Aku diawe ngene, "Mas, Mas." Aku terus mandek tak takoni, "Enten apa, Mbak?" "Tanjung Perak kapale kobong, Mas." Terus "Monggo pinarak kamare ijeh kosong." Aku ditawani kamar, Pak. lu ora mbok jawab. Lah aku yo bingung lek ku jawab terus piye? Jawab yo nganggo pariana. Lah jawabku tan mongko pariane dekne ngene. Heeh. "Tanjung Perak kapale kobong, Mas. Monggo pinarak kamare ijeh kosong." Yo jawab. Lah lek ku jawab, Nyopir bendi karo mangan telo. maksude Engko aku tak karo Pak Bendi ndang moro. halah iki lho aku gak seneng aku. Wong Pak Hendi iki sing digawe kok bocah rono. Refreshing gak oleh. Tapi ra ngarah wani Musa Surati yo terus diomeli. Oh iku senenganmu. Lho kowe iki malah ngrembugmu begenggek kok. Tapi tenan Pak, nek jenenge wong urip iki nek iso sebagian dari rezekimu kita amalkan. Amal ki kan yo akeh, ngamal anak yatim piatu,
ngamal sarana sedekah hiburan. Lah iya. Ya ta? Iki ya wis klebu ngamal. Ora masalah, sing penting aja wayah sugih nek kowe arep ngamal ning sak duwemu apa duwe diamalke. Dadi sak duwene kudu diamalke ya, Pak. Diamalke aja mung duwe bondo donya kuwi ibarate mung titipaning Gusti, ora bakal selawase iso dibarani. Ngono. Jarene sampean kae tau kondo, Pak. Heeh. Iki kan acarane sunatan. Sunatan. Wong tuwa iki apa kepengin anake iso nyuwargake wong tuane. Lho iya. Lah carane anak ben iso nyuwargake wong tuane iki piye, Pak? Carane gampang. Carane piye? Kepengin nyuwargake wong tuane. Heeh. Iki ya siji kudu bocah manut mituhu karo omongane wong tuwa. Loro kudu apa jenenge seneng ngaji utawa seneng beragama. Telu aja nganti nerak bebener kekleruan, kudune nglakoni sing bebener. Ngono ya. Iya. Iku iso nyuwargake wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa. Lah nek kepengin munggah swarga carane piye? Carane ya mbokem terus jengkingno terus idaki. Lho. Mboke dijengking terus didaki. Lah iku jarene surga di bawah telapak kaki ibu. Ya ampun, Pak. Lah kene. Kowe iki salah pangerten kok, Pak. Lho pangerten apa? Kowe iki salah tompo. Kok iso salah tompo? Maksude ana unen-unen surga ada di telapak kaki ibu. Ora kok surgane iki manggon ning telapake ibu iki ora. Lah iya. Ning nek kepengin munggah swarga kuwi kudu berbakti karo wong tuwa, sungkem karo wong tuwa. Oh, maksude iki sikile ora terus ana swargane. Iya, Pak. Kok agus sungkem karo wong tuane. Iya, ya lah, alhamdulillah. Dalane swarga iki kan jarene ana papat. Iya. Ya ta? Iki ya contoh kanggo adikku sing ditetak ben dadi bocah sing soleh. Dalane swarga jare lak ana papat. Ana papat. Siji ngamal zariah. Ngamal zariah. Loro Ngelmu sing bermanfaat. Telu budi pekerti sing luhur. Budi pekerti kang luhur. Sing papat dongane anak sing soleh. Dongane anak kang soleh. Iki kuncine ben supaya iso munggah swarga. Oh iya. Nomor siji ngamal zariah. Inama amalu biniat ngamal sarana niate waton sithik yen kuwi ikhlas insyaallah bakal ditambahi rezekine. Amin. Ora tan bedane kaya sing duwe gawe iki wis klebu ngamal. Iya. Lah nek aku ngono ya kulino ngamal, kowe apa tau ngamal? Lho nek aku yo ngamal bolak-balik. Tenane. Lah dalah. Ngamal sing paling gede iki ngamal apa? Ngamal ning gone anak yatim piatu. Bener. Lah kowe tau ngamal anak yatim piatu? Loh, aku nek ngamal gak tak dono lah wong aku ngingoni yatim piatu mulai ndek apan wis 22 taun punjul aku meneng ae. Kowe iki ngingoni anak yatim piatu 22 taun. Mas Ora nyono ora ngira lho, Pak. Lah kok 22 taun kowe ngamal anak yatim piatu? iya. Hebat kowe. Lho gak percaya. Kowe nyambut gawe ngene iki? Iya. Kayamu Tak amalno anak yatim piatu. mosok Kandhani gak percaya. Aku nek entuk duit, sing separo tak nggo perjalanan, nggo ngisi bensin sak piturute. Iya. Sing separo tak kekno anak yatim piatu. Dadi kowe ngetoprak entuk bayaran sing separo mbok gawe transport. Tanggo transport, Sing sing separo. separo tanggo yatim piatu. Lho, sik apa aku tak tekon. Tak jawab, Lah mbokku lak ora kumanan. lho kok gak komanan kene? Lah kowe jare kondo. Iya. Kowe nek ngetoprak Heeh. bayaranmu sing separo mbok wenehno apa? Yatim anak piatu. yatim piatu. Sing separo tak nggo perjalanan, nggo tuku bensin lan apa liya-liyane. Lah jatahe mbokku ndi? Lah iku sing separo. Lho jare mbok nggo ngamal anak yatim piatu. Anak yatim piatu iku wong sing piye?
Wong sing ora duweni wong tuwa lanang, ora duweni wong tuwa wedok. Lah iya bojoku wis gak duwe pak karo mbok. Dak yatim piatu. Jabang bayi. Lah tak ingoni. Anak yatim piatu iki mang bojom dhewe. Bojoku dhewe. Atuh to, lah ngono kok jare ngamal. Lah tapi kan Iku jenenge ya ora ngamal ning wis dadi kewajibanmu, Pak. tapi kan anak yatim piatu. Maksudnya anak yatim piatu iki ya ning gone panti asuhan. Oh, panti asuhan. Ora kok bojom dhewe. Ya ora ana wong aku nek ning gone panti asuhan paling ketemune anak yatim ijek do duwe mbok. Ora mesti kabeh ki yatim piatu sing ning panti asuhan. Oh ngono ya. Kadang bocah dibuak ya duwe pak duwe mbok ning gak roh dununge papane ning endi. Oh ngono ya, Pak ya. Mulane akeh. Mulane akeh sing apa kuwi jenenge? Iki apa? Akeh sing do ngamal ning gone panti asuhan ngono kae ya, Pak ya. Iya. Nek neng panti asuhan kan iso ndelok-ndelok. Bukane mok ngamal anak yatim piatu ning ngamal gedunge, ngamal panti asuhane. Oh, ngamal panti asuhane. Iya, kanggo ngono ya, Pak ya. Panti asuhan Ya iki pancen jenenge ngamal iki penting. kudune ya penting ngamal kok, Pak ya. penting. Engko didelok daftare ning gone panti asuhan. Oh, ngono. Endi sing bener-bener wis kelangan mbok karo bapak, Bapak. endi sing urung duwe mbok, apa sing isih duwe mbok karo bapak. Ngono ya, Pak. Dadi wong ning panti asuhan iku tidak mesti airene. Ketoke iki ape denggek ketoprak dhewe ketoke. ketoprak. Toprak apa to, Bos? Engko nek viral nek. Wong dagelan kancane ape melu omong kok gak entuk iki. Lah sampean ape melu kok so. Ngono kok dak omong ah. Aku tak omong. Iya ndang ngomong, Kadung ndang ngomong. ditakokno sing duwe. Lah iya, nek arep ngomong ki ngomong. Iya. Kondo. Lah Ndak. tak ngomong. Lah nang ngomong, aja meneng ae. Lah iya. Kok meneng. Ya, ndang ngomong. Omong apa? Ape omong apa? Lah iya kok tak sik tau. Iya ndang ngomong. Ndang ngomong. Karo Pak Hendi, kalau panjenengane Bu Hengki kok Surati. Hendi. Hengki Iya, kuwi ndang sing ngomong. disunatno, sing Iya. Hendi ki bapake. Iya piye? Nggih. Oh iya. Iki Lah gage sing ngomong apa arep mbok omongno piye? Sampaikan. Ngewangi ndongakno apa piye monggo kersa. Iya. Mergo dina iki ki kajate Pak Hendi nyunatno Dik Hengki. Iki lho kethekku loro ngomong terus. Jarene kowe arep apa? Jarene sampean arep ngomong. Lah ku ngomong lho kapan kowe ngoceh terus? Nek sampean ngomong aku Meneng ae. Oke. Iki lho pas apik iki tak matur suwun Mas Hengki. Hengki iki acarane luar biasa. Layak njaluk lakon kebu wong nang ancene nang tengah Tegalan ya. Bila piye lah ku jenenge wong apik iki kaya panjenengan dikapakno kapak sesuk amale panjenengan iso nglumeber karo dulur-dulur kabeh. Mbak, aku pengen watu sing jemaka ya, Mbak. Tak nggone wepruk cuangkeme dagelan loro iki lho. kowe iki aja Kowe iki aja nesunan, Mbak. Aku nek ngomong kowe bengok. ngono. Mas Hengki. Hah! Ya Allah. Jare nek kowe omong aku mbok kon bengok. Kebo sapi iki sing digugu apane? Keloane, Nek menungso. omongane. Lah sampean ngomong piye? Nek aku ngomong kowe bengok. Lah aku Lah bengok iya ta terus ora? bengok ngono lho. Sing maksude iki cangkemem iki lho. Templekno cangkemmu. Oh iya. Gosok kowe. Aku mang gak sikatan nek. Alah mangkel ae aku gagah Omongan omongan lho. omongan kok bingungke wong. Iki acarane sing digawe iki anu ta, anu Sunatan panjenengane Sunatan. Mas Hengki yang Oh. sudah kemarin disunatke. Ana acara apik akeh, Bos. Jane kan awake dhewe winganane ya ditimbali kongkon menghibur. Ning kasunyatane kene nimbali adoh terus sekarang lagi. Lah iya dipaske wae. Nggih.
Buru cukup matur suwun wis Nggih. muga-muga sumingkir Sumingkir. terpatang dina dioyak udan terus. Jedindil. Kon sumingkir ya sumingkir wong perkara. Maksudnya iki lho udane aja tiba nang kene sik. Kok malah kowe sing sumingkir iki lho. Lah kowe kok dudingi aku. Sumingkir. Kok dudingi aku sumingkir aku ya sumingkir. Ayo dadi hibur sik. Nggih. Ah, Konjo kagem tamu undangan, para pendarat, para tukang laden, ibu-ibu, bapak-bapak ngersake lagu napa? Iki lho Mbak, iki lho njaluk iki. Surati ku njaluk Bu Surati ngersake napa, Bu? Mbak Surati. Ndi Mbak Surati mau? Iku lho wonge tengate. Oh sing nggawa rokok iku. Mundut lagu Iki lho napa? wong kene kono. Nganggo abang-abang itu. Bu Surati. Apa? Medon. Gelandangan. Gelandang. Oh iya wis. Cepet-cepet le, cepet. Gelandangan. Ah, Gelandangan. Minta lagu gelandangan. Jek. M. Iya wes. yuk langsung yuk. Iya Mas Rocky me kan medhot ya. Ayo Pak, baik, karo ya. sampean. Tes. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku, bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku, bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi Pawo unir skoder. dari terik matahari dan hujan. Beginilah nasib yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Asik. Nggih. Salim dulu. Salim sih. Kalah pinternya tak ganteng. Salim. Makasih. Salim sih. Sawer. Salim. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasibku, Makasih. nasib buruk Sehat selalu ya. seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan.
rindu begini. Wasik. Sakra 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 Allah kering kering kering. Sakra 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 Allah kering kering kering. Sakra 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 Allah kering kering kering. Sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku, daun sebagai lantainya. Menyusuri jalan sisa orang yang aku langit sebagai atap rumahku, daun sebagai lantainya. Menyusuri jalan sisa orang yang aku dan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan Ya ya ya. Alhamdulillah. Dek Mogol, Dalam niki enten permintaan solawatan ugi pupuse nelongso raketang separuh-paruh diwenehi. nggih. Solawatan monggo ben Engko kabeh pinaringan terakhir berkah. pepeling Mbah nggih, solawatan pepeling nggih. Pupuse nelongso Mas separuh mboten napa-napa. Pupu Nggih, sing nggih. nelongso. Ya lagi iki ana dagelan nek dikon ngijoli dhuwit. Ya langsung pupu sing nelongso terus pepeling monggo. Dilangsung mawon. Duh, Apa bener? RHS Production ML Buti Batak Kandong Channel BM Audio. keneng apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda, kaya lumut ing pinggir sego. Arep kepiye maneh aku wong randu
Iki Iso anak wedok. Bejane ana wong loro nglumpuk. Langsung ya monggo pepeling. Konco kagem simbah solawatan pepeling. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Suwan cilik tansah dielingke. Suwan cilik padha nindakake akan wis tumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran. Cacak ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar salat saya tindakoke tindak mungkar magrib lan iso jangkepan rayokan ditambah salat Matur suwun. Jenengan lewat minggir nggih. Kersane lakone dituntaske. Dulur lanang matur suwun berkah barokah muga gak ana alangan. Amin, Yuk, amin, monggo. amin. Yuk. Sapa wae Joko Mbaran anggota geng sekarang. Tuh, wedan ora payu kok parah. Wong semakut. Wah, cilaka. Kok goprak getih. Tak ombenan legen mbok menawa kowe semar. Yo bekos primbangane gen ora payu. Waduh. Ngurune ora kepenak. Ya wis suwe nek lawan iku mboten kepenak. Kuwi iki sapa? Kula Dayun bapake Tulkiyem, Gus. Dayun bapake Tulkiyem. Kowe kang bisa ngusadani aku, Yun. Sampeyan niku jane sinten lho, Gus? Aku Joko Mbaran. Kok ngantos sampeyan goplak getih niki wau sampeyan lah napa? Aku mentas wae tanding karo Kebo Martruwet. Tanding karo Kebo Martruwet? Jane sampeyan iku cah ndi to, Gus? Aku saka desa Gambir Seketi.
tesih gadah tiyang sepuh ta mboten? Isih duwe wong tuwa yon. Nanging wong tuaku kari siji. Lanang apa wadon? Wadon yon. Biung Jinggowati jenenge. Simboe sampean iku Biung Jinggowati. Isya. Ampun ngawur lho sampean iku. Dayon bapake Tulkiem. Sak krungu kula niku Jinggowati. Niku garwane Bupati Bandar Subali. Kowe kok ngerti? Nggih, lah kula niku nggih cedhak mriku lho omah kula. Nanging aku pancen anae Biung Jinggowati yon. Dadi sampean iki mau tanding kalih Kebo Marcuwet. Kok wani-wanine le Gus. Romone sampean Bandar Subali. Niku pejahe nggih saking Kebo Marcuwet kok sampean wani-wanine. Yo kene nganti aku wani. Mergo aku wis saka mupu sayembara ana ing kraton Majapahit yon. Oh, ngaten Gus. Lah, sakniki sampean tesih wani napa mboten? Dayon bapake Tulkiem. Aku wis ora kuwowo yen tanding karo Kebo Marcuwet yon. Ning sampean upami kula sukani cara ngoten nggih kira-kira nggih tesih wani. Aku pengen ngerti carane kepiye yon. Carane ngeten Gus. Mengke Kebo Marcuwet tantang meleh. Mangke nek sampean ngantos tanding, sampean mangke ditingkes. Sampean sambat-sambat biunge sampean. Mongko Kebo Marcuwet niku senenge kalih ibune sampean Jinggowati niku Pati-pati. Mengke nek pun Kebo Marcuwet luluh atine sampean daget anake. Sampean njaluk gendong. Yen wis njaluk gendong piye yon? Kegiatane Kebo Marcuwet niku wonten sungatipun. Mengke nek sampean pun digendong, sungate sempal sak kuat-kuate, Gus. Yen ngono kowe sumingkir tak tantange Kebo Marcuwet. Oi, Kebo Marcuwet. Ayo metu njaba. Ayo jawab Wani barang Kebo Marcuwet. Yen aku durung kelakon ngerangket kowe apa meneh mateni kowe. Kelakon tak gedeng silah Mati kan. Aduh. Ya kene tanganku mbok pidak. tak pidak mengko tanganmu gratis. Biung Jinggowati. Aku pamit matek yo. Umbaran gak pernah apa kowe karo Jinggowati ya. Jinggowati iku mono ibu. Yen ngono kowe ana. Kebo Marcuwet elekan. Aku arep ngrangkul kok ora gelem. Mengko rangkul durung wayahe ibumu Jinggowati. Kok kowe kok ora omong kawit mau yen anake Jinggowati umbaran. Yen aku kandha wiwit mau Iya. ketoprak bare jam 3. Walah. Ngono, ibumu isih ayu apa ora? Ibuku isih ayu. Saiki dununge nang ndi? Ana ing Gambir Seketi. Upa mau ketemu bisa. Bisa Kebo Marcuwet. Iya. Nanging aku njaluk gendong. Munggah ning tenggakku umbaran. Ayo bagus. Dayon bapak. Gus, pripun Gus? Apa kang dadi kandhamu? Kabeh mau bener. Kebo Marcuwet tak sempal sungune. Kados pundi terus? Saiki tumekaning Pation. Kebo Marcuwet pun matek saniki. Kae perap-perap apa yo? Apa nggih, Gus? Wah. Pusaka, Gus.
Pusaka loro iki dumadine saka sumune Kebo Martuwet. Siji wujud gada jenenge gada wesi kuning. Kang siji wujud pedang jenenge pedang Kunto Sukanyana yon. Ngaten nggih, Gus. Dayon bapak itu diam. Rene kang bisa mupu sayembara aku. Ayo bebarengan Ngoten, Gus. Swanana Kraton Mojo. Kakang Patih Mudur. Jih paring dawuh. Apa nom-noman iki sing jeneng Joko Umbaran? Menika Joko Umbaran ingkang mupu sayembara wonten Majapahit nalika Semar. Oh, Gus Joko Umbaran. Inggih kula sinuwun Apa bener sira keng bisa ngendarat Kebo Marcuet? menika leres niki seksinipun. Kula seksine, Lah kowe sapa? kula Dayon bapake Tungkiem sinuwun. Dayun. Nggih. Ya, gandeng sira keng bisa merjaya Kebo Marcuet ndak jumbuhake marang sabda kowe ngarep sira bakal nampa ganjaran saka ngersane. Komplange Kadipaten Granti sira aja meneng Hadipati nanging aja nganggo jeneng Joko Umbaran, nganggo jeneng Wuru Bisma Minak Jingga. Mergo Kadipaten Granti saben-saben ana hadipatine mesti balela saka pemerintahan Majapahit. Kanthi kuwi punjering pemerintahan ing Granti tak geser ngetan dadi Kadipaten Blambangan. Umbaran, Inggih kula ora usah sinuwun. bali nyang desamu. Ayo bareng-bareng bali ana ing negara Majapahit miras pantes kembul bojone Wiwaha Anggrawina. Pawiatan mari.